Tenan kowe Tin. Ya Tatin yo coba. Tatin. Wah, ya kaya Syahrini nek mlaku ning kotbok. Apa jane ngopo to? Ora apa-apa. Nek seneng mbok omong wae rasa ngono kuwi. Aku kok ngomong piye kelawan sliramu? Lah nggih, panjenengan menika ngraos menapa ngenten lho. Aku ora ngrasake apa-apa. Dadine kok kula saben sak polah kula kok panjenengan omongke wae. Ya mung tekno kowe iki kebangetan. Kebangetane nggih. Sak solah bawamu ki tok gawe-gawe, wekasan gawe anu ndudut Apa? rasa perhatianku marang kowe. Contone, kowe iki mung njukuk mik barang kok dadak aleman nganggo jentikmu jengat munggah barang. Kowe rak marahi aku melu jengat to. Men ngene iki lho. Ha, ngene iki ora prayoga. Njukuk ya njukuk. Napa inggih to? Kadose kula namung mboten enten iku lho, biasa mawon lho. Alah kowe ora krasa ning sing ngematke krasa. Sing ngematke weruh kok. Saking dene sing ngematke berarti ya. Lah njuk aku entuk entuk ngematke sapa-sapa. Matke cangik terus ngene iki nganti sewengi mbetetet. Dalang kok le seriusen banget ora. Iya, iki bebas mlaku ndono wong Pak Lurah mau. Lah kula niku mboten maem nek mayang, mboten napa-napa nek ming timus mawon mboten napa-napa ora masalah. Mangan meneh. Ya sakarepku. Ora sida mak. Ra ah moh aku tak arep poso aku. Oh. Ora apik lho kok Ken. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Ha iya. Apa? Kejaba apa? Kejaba panganan. Iya. Oh, kejaba panganan. Ya iki sing nyuwun akeh banget kowe jane. Iya. Napa, Pak? Lali janjine kuwi Tatin. Ya. Terus liwung Tatin. Ya. Terus umbah-umbah Tatin. Ya kene nek pengen tak ngumbah kene. Aja sak kaya ngono kowe. Wis tak kuceke dhewe wae. Kok nek aku sing ngecek resik wis. Wis ora bakal resik. Iya, kok meng tok ilang-ilingi. Ayo gawe wis. Hah? Ngapa? Omong apa? Aku nek ngucek karo tok ilang-ilingi dadi suwi. Iya. Ayo kan digoleki sing reget go endi sing dikucek ya. Ora bersih padake. Alah sing ngomong sapa ana seksine lho. Yo, kek ditembangke bawane apa? Iya. Ora gelem nek dibahas genti. Moh. Ayo. Bawani, lali janjine ya kena, liwung ya kena. Iya. Nggih. Lali janjine nama liwung. Liwung. Penari Lataresia. Penari. Kowe njaluk apa kowe penari? Lali janjine wae ya. Hah? Oh, nggih. Nggih. Pak langsung mawon nggih. Nggih. Pak, langsung mawon. Ora kok kaya ana banyu gemrojo ki udan kok. Udan. Ora apa-apa, nek kowe gelem liwung, wah, terang. Hah? Liwung nembang liwung ora terang. Iya. Terus? Ayo wis kuwi nggo syarat supaya terang kok. Nggih, langsung nggih, Pak. Emoh. Lah napa bawane napa? Bawani wong iki ana dite 50 kok. Nek aku mung 50 ya. Lah iki lho, aku ora tau gawe-gawe lho. Ketoke mau ora 50 lho. Piro? 500. 500 karo dilatih diesel lho ya. Lah sing njaluk akeh lho, masa mung 50. Awak mengket mau ana iki kok ternyata tak dum-dumke aku iki nek duit mumpung entuk pirang yuta tak dumke. Lho, aku wis kurang piye kok. Sekarang lagi bolong nek ora ya ora dikekke. Ah bolong ya ora bolong ya emoh aku. Maksudnya piye lho? Maksudnya lagi lomo. Nek aku dong ora bolong, emoh aku ngekeki sinden-sinden. Gandeng lagi bolong tak keki. Ayo mbok bolong terus biar ngenehi terus. Ayo iki 50-nya. 50. Yo. Rina
Isih nganggo amin ora iki? Tete. Udu ya. Ngapa? Oh, maaf. Ngelih, Bapak. Ngelih. Ora. Lah, Pangane mubadir. Panganan mubadir iki dosa, nek wis didepi kok ora dipangani dosa. Iki nek ora dipangan dadi panganan sing mubadir ora prayoga. Kowe kedan apa? Nyo. Ning mesti kurang dawa nek kowe semene ya asa. Maksude timuse kurang tonjol. Pancen dalange pekok tenan. Pokoke kaya melu. Apa lho nek ora ganggu iki? Aku nek ora ganggu kowe kaya piye ngono. Mung jir. Mung sliramu wong sik engko sing pungkasan duet karo Mbak Ayu ya lali janjine engko tak tambahi iki aja kuwatir kula meleh oh iya lagi dadi kembang lambe monggo ya dados yo udah lumpinge digawa
ta? Ora wis. Aja nubruk aku ya. Steril. Wi ora mabuk, ora ngopo-ngopo, wis steril. Maksudnya meng wedi nek ditubruk ngono. Ora tubruk tak pancale sirahe kok. Oh, enggak. Kamu enggak mau nubruk saya? Iya. Aku kok dadi nemu wong kedha kaya ngono kuwi. Ah, sing marahi laris dhek nunggu jaratan terus kok ya. Ya. Sabda pandita. Saiki nganggo cara India barang lho. Na dentak tak dentak dentak tak dentak dentak tak tung tak tung tung. Ya ora apa-apa. Ah, wis arep modar kae mengke. Wis. Modar. Iya. Iya, dadak. Iso ya. Anting ki nyambut gawe semengi ming. Ya apa ora? Karo ngenteni gedang ile ceblok. Iya. Pak Bambang tuh gedange ceblok-ceblok. Kok ndang ceblok tugel sih. Gendake? Tugel. Kupinge. Loro banget. Gedange tugel-tugel. Ceblok-ceblok. Ya apa ora? Iya. Wah. Ayo tambahi Mbak Ayu. Ya ben nyambut gawe kabeh. Padha-padha iki brahala iki wetengen medun kabeh. Iki piye kon TikTokan no? Hah? Piye nek TikTok? Betul nek. Hah? Iya, TikTok kan kaya nggon anu ae lho, HP ae lho. Ayo
tambahi siji. Jogetane piye? Tambahi siji ayo. Ini gak bisa. Gak bisa. Iso cahmu dalang modern nih. Meng. Kurang. Ayo coba jogetane dibaleni cah loro ayo. Tet tararareret ngono kuwi. Kuwi iso sesuk iso dienggo spot lho. Iya. Ngapa dikai HP? Kon selfie. Hah? Ana sing Oh, Tin. Aja. Kok arep nyuting bokonge Tatin. Layare ora cukup. Maksudnya Dadi dingenekke iki pol ngono lho, piye to iki kok ora pas-pas iki. Nek dene tapi mergo keceraan ya sing ora ya ora cukup kuwi saking gedene kok. Tak ukur ki 6 kilan kok. Saiki diukur wis ora 6 lho. Ora wae ora. Ya jal. 8. 8 gundul mo. Jare susut. Jare susut. Ning sithik Ayo mulane kok olahraga. Ya. Ayo jak lali janjine dibawani wong loro, ya padha-padha gedene, padha-padha biwara, padha-padha sentosa. Ya. Ayo ngletak dalange wae ya. Mo. Piye? Arep tak apake? Tak kotak. Ambokennya. Mbak, jare iki nek daging tua alot lho. Oh, kayak alat banget tur pahit. Wis tau ngrasake apa piye? Ketoke lho. Oh. Ketoke nek didelok saka blegere iki pahit. Blegere cengelmu. Lah apa? Postur ngono lho. Poster apa? Ya. Sing bawa sapa? Ya wong loro supaya adilnya tak tambahin cah siji 150 ya. Lah kene akeh banget. Ayo ditku Lah kok mung dikei 50. Iki dit saka tas e. Ambel tut. Mbel tut apa? Mbele aku tute kowe. Iya lho ra. Oh, dalange kong kali kong. 150 300. Ya tak tambahi 50 dadi. Mbok iki kabeh dikeke ngopo lho? Padha aku nyambut gawe rung rampung kaya njaluk dhuwit. Ora jenengan kurang sugih apa piye? Oh, Lho tambahi. Apa kuwi? Oh, ana sing nyuwun perahu layar. Ya engko bar iki perahu layar. Nyo, iki 50 ki nggo tuku perahu entuk apa ora? Mengetok Iki entuke paling mung disumet kae tok. Iki panci. Nganggo panci kae kowe. dadake siji karo lali janjine kuwi. Ya, dadi 400 saiki 200 wis nang kene. Yo bawane. Omong aku dhisik wae aku lagi meng. Lagi memen. Jan. Aduh. Gaya tenan aku lagi meng. Dalange urik ya. 400 lho. Kuwi nang kono sing sak yuta jek ana we. Sak yuta dengkulmu mlocot ora. Perahu layare ming 50 kok tembang apa sak yuta? Mulane diduduhke men ketok. Ora ono. Oh, ora urik to. Nang ngesake lho, nang ngisore lho. Endi? Kuwi. Ngisor. Apa lho? Ula. Pundi? Ha iki mbah mau mak klebatmu tak jejeg ora kena. Kula cekelen apa? Cekelen. Cekelen nek arep kecokot we. Hah? Nyokot kok piye? Lah mbuh. Nyokot ora, Pak? Ra. Ora. Ora. Ayo. Wis mlayu nang ngisor panggung. Yo gak wis. Lali janji. Sapa sih? Kowe. Aku. Dino. Nggih, Pak. Dina Minggu
tenan. Tinamune kaya apa piyaine sing nyuwun prau layar? Iya. Ah, Mbah Medot apa sapa mau? Tok. Ya kanca neng gisik kempira. Anane pijersa pinter golek alasan ngandir-andir angin dekor neno aku wis ora yo